Dad malah nangis tadi. Ya. Palanku. Iya coba, ayo satu, dua, tiga. Wongkong ini. Aku tadi lali, kape soyo lali. Marik mulaku terus balik, tak sayang titik ai. Melakukan apa turun, run. Tetap saksikan New Budaya Jawa. Masuk dek. Amplop enggak enak sebenarnya. Kuwi tulisan, tulisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Pak, ya ampun. Ted, sing delok ning kono bapak-bapak, ibu-ibu, ini pasti saudara dari bapak tuan rumah. Bapak tuan rumah. Yang sini juga para tamu undangan, pasti saudara teman dari bapak tuan rumah. Yang sini juga ya ampun, ibu-ibu Patayat Ted kene. Patayan kumpul karo muslimat. Muslimat. Waduh, ya toh kabeh muga-muga dadi barokah. Barokah. Delok campur sari, delok percil bengiki ning daleme bapak sapa iki jenenge? Iku lho waca. Bapak Wiyoso, Wiyoso bakul sayur. Muga-muga gubise tansaya gedhi. Ya ora apa-apa to gubis gedhi. Gubis gedhi. Muga-muga kacange didongakne sing didol Pak Wiyoso iso dawa-dawa, kacang sitok dawane patang meter. Teronge Pak Wiyoso muka-muka ya tambah gede. Tak tau apa lambe muluk. Terong lah gede iki piye. Ngulupe angel kok pekok rumah aku. Maksudnya iki piye. Iki Pak Wiyoso kalian Ibu Sri Handayani. Didongakne Pak Kundet manten sakloran. Menika Mbak Ellen kalian Mas Nanda. Mas Nanda. Ellen karo Nanda kalau mantannya ini kono kalau. Oke dadah. Tita nono gue kemari kono Rene ya. Mantannya gue tak kon. Iya itu muga. Tak takoi piye pertama nih Pak Warai iso ora dadi manten iling-ilingan sampean Mbak Ellen karo Mas Nanda. Penting. Manten ini sepisan kanggo selawase. Rungok no gue kupengmu. Aja lakmu seneng kowe dadi kaya ngono kuwi. Kowe saiki dadi raja ning ya sewengi iki tok. Paribasan Pak Camat Rene dumuk-dumuk marani sampean salaman, ora sampean sing marani Pak Camat. Lurah iki lho marani sampean, ora sampean sing marani lurah, tapi ya sewengi iki tok sampean dipacaki beda karo iki delok tamu-tamu beda dhewe sampean. Semalam sing lanang jas-jasan ya ora, sing wedok. Sing wedok klambine mabyor-mabyor. Mabyor. Kaya lampu iki. Kowe saiki sampean saiki ya mung sewengi iki tok, iling-ilingen garek pirang jam sampean nganggo. Mari ngene ya wis, nggih daster neh. Sesuk aja dingu ning pasar, dingu karnaval. Iling-ilingen klambi ngene iki ya sewengi, sesuk isuk mbok jak ning pasar. Delok apa ki sayur, nggih klambi ngono kuwi, batine wong pasar mesti ya ampun mantune Pak Wiyoso gendeng ketoke ngono paling. Wiling-wilingan ya sewengi iki tok sing ngono kuwi. Sesuk balekno. Seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Manten iki sepisan kanggo selawase, aja mbok turun om cakep ya. Om cakep dua kali ya. Aja mbok turun. Ya wis kuwi. Wong rabi iki sing digoleki apa? Sing digoleki ayem lan tentrem. Ya ora ta? Nah, kaya dening kubis iki kanggo sing lanang, kubis. Lanang kubis. Kubis kudu bisa, kudu apa-apa kudu bisa mbahagiakne manten lanang, manten wedok. Terus ngono pare-pare rasane pahit, pahit. Papakno lan renahno bojomu. Wah, kuwi lho rungono rotok rene ben ketok rene. Lah kala kala. Ngono kuwi. Omongono kae. Omongi. Mari ngene bar nuturi senom, nuturi sing tuwek-tuwek. Lah sing enom tuturi ngene iki paling ra dirungokne. Lah sing tuwek-tuwek sing manten sing gampang waleh kuwi lho, Dat.
bar nyekel pare terus nyekel bayem. Bayem apa artine bayem? Bahagiakno bojomu ben ayem. Lah paham. Mari ngono, mari ngene lek wis tamu ra enek kowe gayo wortel. Oh. Ayo awor ndang ngeruntel ning jero kamar. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa wis sah kok. Sah. Kuwi apa-apa sah. Penting iling-ilingen Mas. Sapa Mas Nanda? Iki resep konggonku ya. Dadi ngene, engko lek ketoke ben jos iki nggo awakmu tok liyane enggak tak omongi. Aku neng dindi lah tau ngomongin. Masamu lho, masamu bian. Jamu istimewa. Jamu bian lho, jamu mula. Tempe bosok telu. Iki tak omongin tenang, jangku yuk tak tau apa lah bimu tenang. Ya tau. Tempe bosok telu. Telu. Mari ngono kecerono jeruk nipis. Nipis, citi ae. Sitok, madune telung sendok, dijus diombe glegek. Mari ngono dike turu. Turu sih. Ngantuk weh mesti akhirnya. Iling-ilingan resepe percil ngantuk weh wis ora sida apa-apa weh tingah tingu ya Pak Wiyoso ya ngono Pak Kundet ya. Pak Wiyoso mbiyen dodolan sayur numpak pedah engkol sampai saiki iso sukses kaya ngene iki mbiyen bantalan kubis saiki bantalan duit Pak Wiyoso iki percaya weh iya Pak Wiyoso itu orangnya itu diam meneng ning nuwun sewu lak roh campur sari ya seneng. Nak rondang dut ya seneng. Oh, jiwane seni. Jiwane seni. Iki Pak Wiyoso kuwi wis ngomong karo aku Mas Percil, sesuk lampamane ulang tahun sayurku. Kuwi ulang tahun sayur ki opo? Ulang tahun sayur. Sayur kok. Ulang tahun sayur ki sayur sing endi? Sayur iki. Iya ya. Beh, iya ya. Mas. Mas anu ulang tahun anakku, kok nanggap campur sarine. Ya syukuran. Ulang tahun kok sayur iki ulang tahun opo sayur ya? Tapi ki kok ora apa-apa Pak Kundet. AWD bengi ki kok pokoke khusus nyenengne warga karo nyenengne dulure Pak Wiyoso. Ya, sing ketok rukun, rukun kompak. Kompak tet ning kene. Mas Nanda karo Mbak Ellen. Ellen Rene. Loh, nyapa kok Rene? Oh ya wis rene kene. Piye to Kundet iki? Kowe iki masamu piye dajal delok. Pak Wiyoso orang seorang pendiam, pendiam. Tapi ramah, ramah. Ramah karo tangga-tanggane ramah. Sembarangane enak. Ya kaya ndek ngenane acara kaya ngene iki, iki mau 2500 undangan. Masyaallah. Tamu banyu mili kaya banjir ora kowe. Piuh. Ora percaya. Tamu sak pirang-pirang. Iya. Masyaallah. Kowe mau wis mamborong ning kono panganan. Endi? Iki piye to bocah? Ning kono kuwi lho rono, cah cengoh iki. Urung. Ya cengohmu ya kuwi biuh-biuh. Lah ragene Pak Wiyoso paling ora kaya ngene iki. Lah kok daging lho jan sak tangan-tangan. Kempel-kempel kae pokoke. Umuk. Ora percaya. Sing sak tangan-tangan iki ndok dadar. Ndok dadar pecel ya toh. Pecel tumpang kowe paham ora lak Kediri iki. Pecel ditumpangi. Lah piye toh? Bakul pecel sing ditumpangi. Aduh. Piye toh? Iki piye bakul pecel sing enek tumpangi lho, Tet. Ditumpangi apa? Bakul pecel. Lho. Lah iya bakul pecel sing ditumpangi. Ditumpangi bakul pecel. Sing ndi toh? Sepe pecel tumpang pokoke. Pecel tumpang. Nah, pecel tumpangi kondang ning kene iki. Sing ndi toh anune? Ya wis pokoke bakulane ning ndi? Bakulane ning Jalan Doho. Pinggire mbong. Gak tengah dalan ben trak bis. Ya pinggir rembang cengoh men. Kok nesukan ngono. Lah gumul Kediri. Terus Ndoho ku ya Kediri. Awake dhewe kan sering to wilayah Kediri. Ya suwe no nggih. Ya ora paham kowe ya ngono. Pokoke bakul pecel tumpang lho, paham ora? Iki engko mulih wis diomongi. Napa? Mas Percil, mangke lak wangsul, ampun wangsul riyen kalau buke. Buke. Aku ape diparingi, Dek. Paringi apa? Lah piye? Bu. Endi apa roh kowe, Bu? Bu Sri. Lha nyapa kok iso mbok turut ngene? Ya sapa ngerti iki sinyal enek. iki Pak Wiyoso Bu Sri wis ngendikan Mas Percil lah mangke lak wangsul ampun wangsul riyin digawani. Digawani apa, Cil? Digawani soto, rawon, pecel dadekne sitok campur es. Mari ngono, Det. Lak wis digawani, engko lak wis digawani, engko awake dhewe mandek ning perapatan, mili sitok-sitok, dicampur dadi sitok, adekne mentok kowe. Lho piye to wong iku dene matur nuwun, contone manten Mas Nanda karo sing tenan Ellen kuwi tenan, sampeyan saiki wis dadi suami dan istri. Apa arti suami, apa arti istri? SUAMI, surga untuk anak maupun istri. Ciptakan kedamaian, ciptakan surga dalam keluargamu. Terus istri ISTRI istana tempat ridho ilahi. Arep apa-apa sampean kudu pamit karo wong wedok. Metu sak metu pamit karo wong wedok. Sebab apa? Wong wedok iku luar biasa dungane wong wedok sekali dungu. Dahsyat.
Beh, susu tak idoni nek nate susu. Dasar tenane wong wedok. Ya iya. Kok iso dasar wong wedok iki semakin banyak berdoa, semakin sukses wong lanang. Oh. Mangkane donga sing tenanan. Donga sing tenanan, Mbak Ellen. Mbak Ellen tenan. Umpamane Mas Mas apa? Mas Nanda. Mas Nanda. Mas Nanda enek panase, enek semlumute Mas Nanda. Mbak Ellen cukup ngelus-ngelus bathuke etok. Mm-hmm. Karo wong lanang diomongi, ya ampun Mas, kowe lho bojoku sing paling ganteng nah. Dhewe, sing tak pilih mung sampean disebul ping telu waras. Aja nah. Gumun sampeyan Mbak Ellen kuwi cerewet, ancane wong wedok ning dinding kuwi nyecret. Hmm? Kuwi sebabe turunane hawa. Nek wong lanang ki Adam gampang. Ora usah tukokne piye-piye, cukup 20.000 utawa 10.000 wis mingkem wong wedok. Iya. Tukokno lipstik nek wong wedok nyecret iki. Iya, wong wedok cerewet tukokno lipstik utawa kokne lipen 20.000 cukup wis sing werna putih tapi apa? LTK. Kuwi ngono-ngono. Tenan, kowe tak omongi kaya ngene iki. Wis saiki lak manten anyar diomongi guyang-guyu. Kowe kulane setahun, piyuh. Tenan setahun utawa manten kok senek 7 taun. Tenan. Ape dikeloni miring. Miring. Lah di. Mari ngono ape disaduk ning ngentut. Halah. Halah. Diambung angot. Aduh. Aduh. Wis kaya ngono kuwi. Lingin-lingin. Wong rabi ki emang selawase. Kuwi somben dadine batu. Ora ngrabekne awake dhewe ning ngrabekne wong tuwa juga. Penting iki Mbak Ellen kuwi tetep kudu rukun karo moro tuwa wedok. Hati-hati. Iki jenenge tugase sampean sing utama. Nek Mas Nanda wong lanang ki wajib dan wajib membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri. Hati-hati. Wong lanang ki wong tuwa nomor sitok, wong wedok nomor loro. Lah wong wedok nek wong wedok wong lanang nomor siji, wong tuwa nomor loro. Bakti yo karo wong lanang. Iku tok tugase penting pomane Mas Nanda pe mancing ya wis ora apa-apa mancingo. Umpamane Mbak Ellen ki apene dolan ya wis ora apa-apa dolan ning sing penting pamit Nanda ya ngono lek Ellen njaluk skincare tukone sing apik. Nak perlu iso putih sak rambut-rambute. Ya Praten. Iya ora apa-apa. Contone kaya bojone kundhat tukone skincare wayahe siang malam tukone malam tok akhire kulite kaya tekek iling-ilingen. Lagi siang malam ya siang malam. Ya Praten. Ya Praten. Salah kita. Kesalahan. Salah kedaten iki. Wong iki sebabe apa? Wong wedok ki angel tetopen-openane. Angel openane. Angel openane. Ula ra duwe dhuwit wong wedok lambene modot kuwi iso 3 meter. Tapi lak sing lanang duwe dhuwit mulih gawa dhuwit biyu-biyu. Ya ampun, kopine saiki niki napa mboten ngono sok-sok ngono wong wedok iki tenan. Jajal lak wong lanang mulih ra gawa dhuwit biyu, ya mene wis mulih. Ora gawa dhuwit masa mbadok apa keluargane dhewe. Kaya ngono kuwi mangsa wong wedok sok-sok ngono kuwi. Kudu sing sabar. Umpamane ngene iki, saiki sampean penak, saiki sampean acara kaya ngene iki kanca-kanca mara. Ya ampun, ayune bojomu Mas Mas Nanda mesti ngono. Kaya piye tetep bojomu tetep sing paling ayu. Wong milih wong wedok iki contone apa ya kaya Mas Nanda iki golek wong wedok iki sing lencir. Dilihat dari apa? Dilihat dari wajah jangan. Dilihat dari body jangan. Yang dilihat di dari jiwanya. Wajah iso mben 10 tahun 15 tahun iso luntur, wajahe ayu mari ngono 20 tahun akhirnya dadi kerasa Indomaret. Wih contohnya lah wajah. Awak yang ngono, awak langsing urung brocol. Brocol ping telu ngedebek kaya son. Ya ora. Wih tenang. Wih wong wedok. Mlakune buli. Kudu pinter-pinter. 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 Awak kanggo wong lanang. Ngono lho. Umpama wis duwe anak, anake nakal jarno. Jarno. Ben anak sing nakal timbang bapak sing nakal. Ilingen anak seneng jajan jarno. Jarno. Timbang bapak sing jajan. Nah, oh no. Contohnya sing seneng jajan karo nakal. Lagi pakuhmu enak nih gini. kita hibur dan jajal ya. Mas Nanda, yuk. Ya, kita hibur. Aminor. Kak, aminor. Aminor. Dan. Jadi mau ngi aminor malah ngelek itu. Mas aku. Dan. Udung biru. Ayo nek kaya ngono. Kudunge teng kelip-kelip. Sesuk ben paling somben ya. 5 tahun kas paling enek kudung enek lampune paling tet. Pior. Wong wedok iki ngono ki lho, Dad. Ngono ki sosok lho. Aku lho ndek ndelok percil kudungku biru sing anyar kae lho Yuti.
Masak yang ngono kuwi. Wong lanang iso kok sitok sampai bulu ngene dadi. Wong lanang iki paling ngalane tenan. Sok-sok iku kudung biru, ya ora? Sing seneng serasi kudung biru, kelambi biru. Mari ngono. Iki apa kuwi? Apa rok biru, sandal biru wis. Yo kaya laut. Tenan kabeh mas-masan dinggo. Kaya laut liwat. Dinggo mas-masan sampai geret ngene krempyang. Apa ya? Kene omah ngono kuwi dinggo kabeh bendina, dinggo salat ning langgar. Sami Allah. Rotok-rotok. Kuwi kuwi lak apik kaya mbake iki lho, ijo. Kuwi ketoke apik. Ning nggonku ki enek, kene biru. Lah kok kene pink. Ngisor oren. Iki putih, batinku lapis melaku wo piye iki aku. Mas tandange. Iling-iling ngono. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri, cahaya bidadari. Jagalah istri, jangan kau kotori. Doanya istri, tangisan bidadari. Wetok ini sekali dulu ini tangisan bidadari. Bila istri lagi marah, mas nanda jadi resah. Anak-anak salah tingkah, keluarga gak berkah. Tapi kalau istri senang, mas nanda biar riang. Anak pun menjadi tenang, meskipun hutang segudang. Orang apa-apa, sementing kodoh jujur. Sementing kodoh ngerti nih. Lagi Mbak Nananu, Mbak Nanda. Mbak Nanda. Jagalah suami. Oh, Mbak Ellen. Mbak Ellen, Mbak Ellen. Jagalah suami, jangan kau bentai. Kumpulin wong lanang iki. Marai setruk ya kalau tetentai wong wedok. Jagalah suami, jangan kau bentai. Doanya suami jadi doa ilahi. Ridho suami jadi ridho ilahi. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Oh gini jari, ngawur cel jari. Saya gini ngomong, bila cari rezeki. Nadanya coba C, coba C. Aku tak jajal bocah-bocah, cilik-cilik ponakane siapa? Ponakane Mas Ellen siapa yang kecil? Mbak Ellen. Mbak Ellen. Mbak Ellen yang kecil iso nyanyi majurene hadiah teko om. Iya benar. Pokoknya cah cilik nyanyi ning dhuwur. Sebab Pak Edwe sering tempat kena cah ini. Ya, keluarkan betul. Anak kecil yang bisa nyanyi. Wong kong ini kok dibanding banding ke. Saing saing ke, ya mesti kalah. Sing iso munggah. Sing iso munggah. Tak oya oh aku kene. Ora mampu, mong sakuatku mencintaimu. Sini. Sitok coba sih Rene, pokoknya ponakane, ya penonton gak apa-apa, ponakane. Sing-sing sebelah sana, ada yang sebelah sana kecil. Gini-gini kakak, gini sini. Nah ini mesti ponakane ini. Ini anaknya sopo ini. Ini. Gini, sini. Sini lah, sini. Yes. Salam main, karo pak, karo. Loh. Gue yang melok aja nyapot ini. Mana nih? Bagi ini. 1, 2, 3, 4, 5. Nah gini. Hup, bes. Siji, loro, telu, papat, limo. Asik. Tak sangoni, pokoknya gue iso tak sangoni. Enak apa? Pak Wiyoso, nyilih mangatus enak pak?
Astagfirullahaladzim. Oke, coba ya, coba bareng ya, bareng nyanyi bareng, ayo. Ayo. Wong kok ngene kok tiba. Ora wow. Oke. Coba ya. Ayo, coba satu ayo, lagi. Ayo. Sing banter, lara banter tak sangoni karo Om. Ayo. Wong kok ngene kok tiba. Oke. Gini. Iki kan oke, sing pertama sih. Adik namanya siapa? Radit. Radit. Kadit. Radit. Radit. Kelas berapa? Dua. Omahmu ndi le? Blimbing. Blimbing. Ato kok ngene? Ato, karo sapa sampean dirimu? Mama. Oh, Mama. Mama namanya siapa? Neneng. Oh, Neneng. Ya. Jajal, kene rata-rata. Nyanyi mau. Ki lo ning anakmu ning. Wong kok ngene kok tiba. Banding-banding ini orang saing-saing ke. Ayo. Wong kok ngene kok tiban. Banding-banding ke. Ilingan saya. Ayo. Wong. Namanya siapa dek? Dad malah nangis tadi. Ya. Dad, anak sopo malah nangis. Sini kakak, sini sama Pak Po, sini sama Om. Kamu, oh iya, ya. Om, sama Mama. Kan ini sudah gendong Papa. Papa biasa, Papa biasa. Cek, ya. Gini. Ye. Ya sini. Malah nangis. Ayo, Wong kong ini kok tiba. Aku iso teko aku apa le mbah aku yo iki takon munggah iki nyapa yo tenang ayo nyantai namanya siapa dulu Via. Oh, Via Jasmara ya. Oh, bukan Via, asli mana Via? Novia Putri Devita. Iya. Anu Mas Teh, aslimu omahmu lho ndok ndi? Omahmu pundi? Balawana. Balawana. Oh, Balawana. Ini kesini sama siapa? Mama sama? Ayah. Ayah namanya siapa? Dia. Mama namanya siapa? Tika. Kelas berapa? Satu. Cita-cita ingin jadi apa? Elah kok meringis tok. Cita-cita kamu ingin jadi apa, Dek? Ya biasa sembater. Jadi apa, Dek? Jadi apa-apa. Enggak jadi apa-apa. Iya, enggak jadi apa-apa. Nyantai. Ya, nyantai. Oh, iki. Waduh. Kono. Waduh, panang Bali. Iki sapa ora lagune iki kok lho. Aku ki njaluk ponane Pak Wiyoso. Iya, ya oke. Sini. Eh, kono. Namanya siapa, Dek? Cici. Cici kelas berapa? Nol besar. Besarnya seberapa? Sebulan ya. Besar sebulan. Ya, Dek Cici. Dek Cici sebesarnya sebulan. Adek Cici, ayahnya namanya siapa? Pak Ono. Pak Ono, anakmu Pak Ono. Pak Ono, ibu namanya siapa? Bu Iya. Iya. Cita-cita ingin jadi apa, Dek? Polisi. Oh, oke. Polwan ya. Polwan ya. Sik, kalau jadi kalau iya. Iya, tenang ae, ojo kesusu. Piye? Gimana, Ci? Yang satu? Iya, wes. Didudeng sitoke iki ae. Oh iya. Iya. Namanya siapa, Dek? Siwa. Siwa kelas berapa? Tiga. Ayah namanya siapa? Febri. Ibu namanya? Muji. Cita-cita ingin jadi apa, Dek? Dokter. Enek polisi, enek dokter. Iki rong enek, cita-cita sih.
Nyantai dok, nyantai. Kowe kok cemot kabeh mari mangan nopo? Ibu. Ibu. Kok ibu? Kowe cemot kabeh. Kowe cemot kabeh mangan nopo? Mangan ibu iki piye maksudnya? Ayo, lu aja guyu. Malah guyu. Namanya siapa, Dek? Candu. Nama, oh Dek. Nama kamu siapa? Namanya Dia. Oh Dia. Dia udah sekolah apa belum? Belum. Belum. Ya. Ya. Papa namanya siapa? Bawa. Ya ya wo, anakmu lho wo. Ibu namanya aja guyu aku ya. Mama namanya siapa? Ibu namanya siapa? Buut. Buut. Bawa sama Buut. Bisa ya. Nyanyi. Bisa nyanyi kamu? Nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi. Apa? Balonku. Iya coba, ayo 1 2 3. Wong kong ngene. Kuwi bi pating kating. Jarene balonku. Ayo, coba kamu nyanyi balonku ya, Dek. Ayo. Ya, ayo. 3, balonku ada 5 ya. Balonku ada 5. Itu ya, Dek ya. Ya, ayo. Ya. Dek, iya. Ya. Oke, yo. 3 2 1. Balonku. Masa nyadek ini deh. Oke, gimana kalau udah dikasih gimana? Ini kok dibanding. Oke, sik Mas. Nah, dikai muni piye malah dibanding-bandingke. Kamu kalau dikasih uang makasih. Itu bilangnya gimana? Wong kowe. Kalau makasih gimana? Kalau dikasih makasih. Makasih. Sama siapa? Om. Pahom. Mbah Kong. Iya. Ya, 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 ya. Duduk ya, saya sana turun ya. Oke. Okay. Nah, gini, masih sopor aku mau. Segede deh gue lah ya. Wong kong ini kok tiba. Deng bandeng ke. Terus. Wong saeng. Saeng, saeng ke. Ya mesti kalah. Tau ya oh aku ya ora mampu. Wong sakuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada kamu. Oke, pinternya lagi. Belak dikasih gimana? Bilang apa? Makasih. Sama siapa? Om Percil. Percil? Oh iya wes. Aku teko mburi mau yang ngono ora penake dadi dagelan ngono ki dad. Nah dadi lurah, monggo Pak Lurah. Monggo. Monggo Pak Camat. Mau Pak Kapolsek. Percil teko cah cilik-cilik nyelo. Cil. Ya ya aku ya. Ayo kamu nyanyi apa? Ayo coba. Wong kong ini kok tiba. Banding banding ke. Saing saing ke. Ya mesti kalah. Oh ya oh aku ya ora mampu. Masa aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada kamu. Oke ya Ki kasih. Oh jok. Oke, makasih gimana? Nanti aku gak bisa. Biar sih. Nanti aku gak bisa. Bisanya joget. Oh iya, nanti joget kamu. Ya oke, okay. Siap. Ayo coba. Kisah. Kamu nanti joget ya, Ci? Nanti bisa ya. Okay. Wong kong ini kok dibanding. Untungnya loro paling dekat. Untungnya loro. Nya, punane Pak. Ya oke okay, ya. Ayo. Duduk. Kamu joget ya? Ya, coba, okay. Joget apa? Kamu joget apa? Margo. Mantis. Joget itu ya ketawa ngapa. Joget tuh Margo, gak apa-apa bisa. Ya? Bisa. Coba bisa. Uang. Sama-sama sama Pia. Sama siapa? Sama Pia. Ya, Pia. Renando. Ya,
anake sapa neh iki? Susi kok tekor to aku. Iki siapa? Kamu mencari siapa? Ya ha, ya parkoy parkoy wong loro. Hadap sana, hadap sana. Siap! Rek. Ya, siap, ayo, siap. Ayo. Wong kok ngene kok tiba. Joget, eh? Lagi, lagi, eh? Lagi, lagi kakak, iya, lagi, eh, Nur, iya, eh, kira-kira, ya, ya, Wong Kong ini kau tiba. Pagane kene ya he. Urung dikai meneng basan dikai ora pamit ora apa blundus ya. Ya itulah anak-anak Pakunan. Sebab setiap Lating kita pementasan pasti ada sekitar 5 menit ke 10 menit khusus bulan-bulan ini anak-anak. Sampai Pilpres selesai. Ya. Ya. Dan ini ada anak sini anak. Ini juga gitu. Ini anak-anak dulu lahir prematur. Ya. Presiden saya maaf. Seperti ini, dulu lahir prematur, dulu lahirnya cuma ndas tok, ndak pakai kaki dan nggak pakai, ndak makan nasi. Nasi ndak. Ya jangan gitu dong kakak. Ya, ya sini, ampun. Sini agak maju. Ya. Kabeh mesti doroh. Iki sinden ki jenenge sapa? Ya ora. Wis ngerti lho. Oranye. Kowe nggae oranye sisi malah kaya es buba kowe sisi. Ora kok es garbis kok dioken garbis. Kaya ngene seger. Es boba we. Hei, Rene. Nyanyi sing apik. Aja nganti kalah karo cah cilik-cilik ngene. Ayo, jajal we. Ayo. Es blewah. Blewah opo yo blenah kuwi awakmu. C. Lagu luar biasa untuk Anda dari Mbak Probor ini. Mbak Probor ini istimewa. Kemarin dia nyanyi lagu di Malang kemarin di depan rutan. Dia nyanyi langsung keluar 3 rutan yang keluar dari sana. Dan kemarin juga luar biasa. Dia nyanyi di stasiun langsung relnya pecah. Kemarin di istana ini peresmian toilet. Yang ada di sana. Coba. Ya ini. Yang bagus dia gembreneng seperti ini. Pasti dia sakit gigi pada malam hari ini. Wong-wong raro tadi lagune apa kan raro anyar iki anyar. Aku nyanyi opo? Aku nyanyi tak banting kempas. Ayo Pak Kudat lho rale dat. He he. Rale ge manten. Waduh. Mas Nanda.
sana. Duduk berdua bersama, bersama istri tercinta. Ibu Yoso. Pak Yoso sampe busir. Pak. Apa? Pak. Saya tetap kayak ini lho nadanya lho. Pak Yoso. Pak Yoso. Bakul sayur. Muka-muka ditungakne panjang umur. Muka-muka Pak Yoso. Pak Yoso panjang umur. Sehat selalu. Lan Bu Sri Handayani diparingi rejeki. Sepot tembang kangen artis selanjutnya. Tembang kangen coy. Tembang kangen. Cuk. Tembang kangen artis selanjutnya bareng-bareng untuk Anda semuanya yang ada di sini. Yo, bareng-bareng Pak Bioso. Artis kita, penyanyi kita yang satu ini mau menyanyikan lagu tebak kangen untuk Anda semuanya. Wayang wengi. Wayang. Apa nyapa kowe? Nyanyi. Nyanyi. Aja kaget lho ya. Iya ya. Wayang wengi. Cek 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 cek. Apa lho pora? Cacai garapane manut aku. Wengi, aku ning kene ya, aku ning kene. Rimis ra wis soyo lali. Aku mau tak garap api-api lali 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 panjang no mas mas. Lah kok iki suara nanti tembang kangen. Lewat tembang kangen aku ditembang.
samsamatiku. Kuwi apa lho ora? Kuwi jane apa ora to lagu? Apal sih. Lu kok mau njaluk aku nyanyi tembang kangen ngono sak lambene sapa mong? Sapa sing ngomong? Dodi. Kucluk. Kuwi njaluk ya apa? Kuwi njalukmu apa to lagune? Njalukmu apa? Tembang api. Oh, tembang. Oh, tembang. Lagu tembang api enak ya? Kembang lagune. Lagune enak apa ora? Tembang apa? Kuwi nyanyi apa? Kuwi saiki mengarep kudu nyanyi. Cinden kok. Manut ya Mas. Manut. Iya. Ayo. Lagune apa? Tembang kangen. Kula ora apal neng iki. Kowe ora apal. Apa? Sing penak to Mas. Iya. Anu Nyidam Sari. Lah, Nyidam Sari. Nadane. Duh wong ayu. Upama wong ayu. Ge bawa. Bawa. Sakit enggak? Sakit. Sakit dong, Mas. Jangan digitukan dong sakit. Duh wong asu. Ayu. Ayu. Saking ayune dadi asu. Duh wong ayu. Tung tung tung. Perang apa? Ya perang Mas isih anu sing tenanan ngono lho. Besok kapan katakan jejer lan wong ayu man ora bisa manuta maknon aku do tresno karo sliramu tenanan aku wis duweni gendakan iki lho sasat sarah ing jala tri ayo Cahayu ora manuta karo kakang Cahayu njaluk syarat sarono. Syarat saronomu apa? Gawek no candi cacai sewu sangang atau sangang pulau songo. Sewu. Dalam waktu. Apa enek pak? Toprak dalam waktu. Waktu ini namung sampai isuk. Yen kue ora isop gawek candi. Aku ora bakal dadi bojomu. Yo. Yen mangkono bakal tak lakoni. Gawe candi sewu cacai. Don. Tok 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 tok. Sintan Jo. Masa cerita. Jo. Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Eh. Kowe jaluk candi sewu cacai. Iya Joko Bandung. Wis mbok gawek nih kamangka iki wis wayah wengi udan grimis ra wis kuwi tembang kok delokon kaya apa kae wis mbok gawe coba tak itungi itungen jitek loro telu papat limo enem pitung mbok diitung siji loro telu nyapa getek barang iki lah kok mong sangang atus sangang pulau songo Joko Bandung berarti kurang siji. Iya Joko Bandung. Yen mangkono kowe pengen siji, iki sing dadi candine. Tok tok tok. Piye?
Joko Bandung. Iya, iya. Yen pancen iki dadi panggenepe candi sing tak aturake. Ora kaya candi rupane Joko Bandung. Masa? Kudu dioret-oret raine ben kaya patung. Masa? Masa? Perasaan wis kaya candi lho. Ora iso. Iki wis persis karo sing kono-kono. Aku njaluk sing mirip tenan kaya candi sing tak jaluk Joko Bandung. Iki candi sing apik karo jonggrang. Ora bisa. Ora enek wong iso nggae candi kaya ngene iki. Iki lho rung mirip ndase botak. Lho. Persis kurang piye? Yen panjen ku iso nuruti kekarepanku. Hmm? Gawe nang candi sing kaya asline. Apa ning ngene? Kurang kereng, kurang, kurang. Kowe mau ya nyapa tetene mburi. Mau ora njaluk lak. Eh ora oleh omong. Patungi meneng, patungi meneng. Lakon apa to, Run, Run? Iki kurang, kurang Joko Bandung. Ben rada kereng. Ngene. Ngene. Mung abang tok ora komplit. Kowe njaluk sing piye kok angel men to rada jongkok. Sing rada kereng. Berarti ireng. Iya no. Iki lo kereng mesti. Wis kereng kurung. Joko Bandung. Kurang ganas. Jangkrik tenan Roro Jonggrang iki. Iki kurang ganas. Kurang. Hmm, ini. Kurang. Kurang. Diratakne. Ya ngene iki lo Joko Bandung. Candi sing tak jaluk ya kaya ngene iki. Ya iki pangenepe candi sewu ya iki. Ojo kowe nek mesem gemu yo. Ojo kowe nek mesem gemu yo. Gugu. Sampeyan sinten? Aku sing Joko Wilayah kene. Sing mbau reksa nang candi kene. Aku pengin golek cawet tok ning kaya dening wong lanang. Piye jen? Aku ora pati-pati baling papan kene. Tak rusak kabeh ning orang ana wong wedok sing kaya lanang. Mas. Tak gawe tumbal. Mas. Aku tak balik sik ya. Sik. Tanggung jawab kowe. Bakal tak orat arit Pak Wiyoso. Tak tanggung jawab kowe. Atur norene. Ya iki nuwun Mbak anu jin setan priplayangan iki lho lanang rai wedok iki. Agis ya enek lho Agis. Alah iki awakmu awakmu. Mumpung durung tak ora tarit kokon lungguh ning kene. Lungguh. Jenengan sinten? Ah ora tak kapak-kapakne. Kula aku kudu tak lus-lus tok. Nggih. Marek mulo aku terus balik tak sayang titik ae. Wah. Syaratnya mau disayang no tok. Iya. Jin. Hmm. Opo? Saiki awake dhewe wis dadi bolo, Jin. Jin. Opo? Kowe jin sapa? Kowe jin iso bali. Aku jin sing kongkonane Pak Wiyoso. Ya wis kanca kowe berarti. Ben. Wis mari ya. Wis tet. Tet. Ki opo nyapa? Halo ya, ya wis. Pak Wiyoso kalian manten. Manten Mas manten aku jaluk kalian... tumbal wong lanang sing ora dhuwur-dhuwur banget sing irungi mekrok apa kowe enek bocah kuwi oh enek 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 endi bocah oh rek ini kono Rama aku kormas aku iki Pak Wiyoso ya, kalian ibu Pak Wiyoso bakul sayur. Bakul sayur Pak Wiyoso ibu manten Bu berdua Sri. Kesini jaluk foto. Lah rupaku wis kaya candi lho Mas. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ngono lho. Iki penting awake dhewe foto sik engko Pak Wiyoso kalian Ibu Sri, kalian Mas manten Mbak manten. Iya. Nek jalukane tak omongi. Jalukanku. Jalukan. Oh. Tamu rasaku ora tersora perkara enek menungso kurang siji ah. Aku njaluk tumbal sing lemu njaluk kawonen rene nek enek wong wedok sing lemu bakal tak tak golekne iya nek wis oleh bocah wedok sing lemu kowe terus bali yo iya iki arek ini ngene gelem kowe karo iki urung dipangan pisui kowe mesti kowe
Iliane iki mbok gak enek. Kok rumah saku Pak Wiyoso lo njaluk foto. Iya, Mas. Sepono monggo Pak Wiyoso kalian Ibu Sri sama Mas Manten Pak Manten. Kancil yo lemu. Yen iso gowo nen rene. Ojo. Sepotong aja, sepotong aja. Semoga Pak Wiyoso, Ibu Sri, teman dan sini, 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 mantannya. Oke, Mas, situ. Oke. Jajar mereka foto Rien. Nyapa, Teh? Apa? Ih, nyapa, Teh. Orangnya, Teh. Wow, wow. Beri, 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 Mas. Pak. Itu kameranya yang itu. Udah? Oh belum, oke, tiga, oke, tiga, dua, satu. Kayak bebas bapak, Pak Wiyoso sakit juga balik sakit. Bebas, maksudnya bebas. Juga balik barang. Yuk tiga, dua, satu bebas ya, tiga, dua, satu, oke, asik, asik, masuk Pak Wiyoso, asik. Ah, Pak Wiyoso, aku ngulek konco. Sing duwe omah kuwi nyapa to? Jadi bebas. Kebebasan gue mau. Awas lo, awas. Asik. Yo, jaga ya. Selalu mangke kepanggil teng dalam. Siap. Matur nuwun. Ibu. Oh, oh foto bertiga. Iya, iya. Sesek-sesek, Bro, sesek, Bro. Sesek iki. Mas. Keluarga dalam. Pak, iya, Pak Yoso arep iku lho, Mas. Bayar iuran lho. Karo utang ya, Pak Yoso. Oke, silakan. Kakak okay. Manten. Pak Yoso, alah, jenengan kok pripun to mangke niki? Nggih, Pon. Matur nuwun. Ayo so ini apa lho zaman guys. Pokoknya sehat selalu Pak Wiyoso nggih. Nggih. Mantap Pak. Usahane tambah lari anu lancar. Ah. Wis tambah laris. Oh, mung loro. Oke. Loro sableng. Inilah sambil berfoto kita iringi sebuah lantunan musik. Kita nah, lagi kudune lagu sing saiki sing anyar. Gendo deno santri lulusan pondok bas itu apa? Duh. Siapa? Arep ngebas? Yo aku ngebas bener ya. Dijajal sih Mas. Gendo deno santri lulusan pondok rasa bakai. Oh, kira. Akeh puji-pujian. Wis iya mlayune ning rono. Ayo. Ayo. Ise perawan turun tau ketemu. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oke, okay. Tak rewangi. Bisa ya, Pe. Pe apa? Pe apa? Apal, apal. Apal ya. Aku pokoknya, aku saiki lagu iki, aku sing musiki aku tok wis cukup. Eh, Probo, kamu apa? Kamu ngibot Probo? Oh, suara dua ini. Oh, suara dua. Iya, yeah, suara dua. Eh, hey, Probo nyuling. Oh, kamu nyuling Probo? Probo nyuling bisa Mas nyuling. Kamu yang nyuling. Kamu yang nyuling. Dites Mas. Oe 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 oe
Ya berapa ya? Coba dulu aja ya. Ya dicoba dulu. Kalau bisa ya enggak apa-apa. Sini deh, oh, mikir tak cekel kan. Oe oe oe. Mas, nyambluk dasi kancane. Kok enggak mini toh, Mas? Mikir ora ning. Oh. Oe oe oe. Oe oe oe. C pakai C. Oh, kleru suling. Ya, jajal. Ya, Genduk Deno santri lulusan pondok. Isi perawan durung tau ketemu. Tak rewangi sarungan tanggo songko. Lagu nyanyi gak konsentrasi. Yo. Alah, wis to, Rob. 3. Apik, Mas, apik. 2. Nyanyi mana to, yo? Yuk. Nyanyi, yuk. Masih bersama. Lihat Pak Kuging panuwun dumateng sagunging para rampung para bapak ibu tamu undangan. Ana mau mekaten kesempatan nggih kula sakadang saking guyon matur Cak Percil CS keparang swarwa dengan sopanyana sedaya. Wiwit tan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kula sakadang saking guyon matur ngaturaken agunging Ses Samudra Pangasami dumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastiya. Kula sandhak sumitra. Ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisan sugeng pinanggih sanes wonten kathah sesanti. Sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang ilik lan waspada. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Budaya Jawa luar biasa.